Ya wajib dari tamali Subhana Jaya Isa Desa Jailan pernah Nyelan senepuh Jing riwayat Syadul Qadir Jailan Dong lagi Memori napi no. Rai Aku guru ngaji Quran Ya Rabbal Bala-bala dados api Syekh Abdul Qadir Jailan Pagedateun penging sopenan guguru ngaos kita fikih mari ulama abil wafa wastanipun oke kang gerbeten ayah oke puli kakasih jadi syekh awastanto Sawane bagi guru Syekh Abu Said Mubarak putra ningali Kang Banusa Majum Yono Lana Syekh Muhyiddin Sagung ing hadis Nabi Kang sinelir sagung ing para ulama saking Muhammad natakasan bakilan lawan bali saking aku